Monggo Dik Nini Leontin kanggo Dik Nini gendinge Leontin. Cih Leontine menggoke Mbah Wala niki monggo ingkang pikatuk sambar pagermatan monggo kula aturi jumeneng. Saderma nggih Mas Wandi nek wong urip ana ing alam donya niku saderma nglakoni. Lek Mas Wandi ra sabaran Mas Eko. Lah nggih. Ya aku tak mburine ae Mas Eko. Yen sliramu padha gelem muda rasa urip iki kaya aku neng rodo ngisor dhuwur iku wis jinangka ora perlu padha angresula yen ing dhuwur aja lali mring sapada yen ing ngisor aja banget krasula ngelingono urip mung sadarma sumarang mrek Gusti kang kuwasa wis sepira gedene sangsara yen tinampa kanthi lega lila kinantenan tabadrone rasa wekasanmu kandhek dadi coba Triprakara jodoh rejeki lan pati pramanungsa tan bisa anggrawe luwe becik ayo do mamuji kula warga amangge basuge monggo ibu-ibu monggo klatri jumeneng ugi bapak ingkang pikatuk sampur pakermatan monggo klatri jumeneng. Yen sliramu padha gelem nguda rasa urip iki kaya laku neng rodo isor dhuwur iku wis jinangka ora perlu padha angresula yen ing dhuwur aja lali mring sapada yen ing ngisor aja banget krasula ngelingono urip mung sadarma sumarang mrek Gusti kang kuwasa gedene sangsara yen dinangka kanthi lega lila kinantinan tabamreng ning rasa wekasanmu kandhek dadi coba Triprakara jodoh rejeki lan pati pramanungsa kan bisa anggrawe luwe becik ayo do mamuji
kula warga amangge basuke Surya Laras Indonesia Kasengkuyung Gana Audio AR Pro Video Shooting yen sliramu padha gelem rasa urip iki kaya laku ning roda isor dhuwur iku wis jinangka ora perlu padha angresula yen ing dhuwur aja lali mring sapada yen ing ngisor aja banget krasula ngelingono urip mung sadharma sumarah mring Gusti kang kuwasa wis sepira gedene sangsara yen dinampa kanthi lega lila kinantenan tabajroning rasa wekasanmu kandhek dadi coba Tri prakara jodoh raja kilan pati pramanungsa tan bisa anggrawe luwih becik ayo do mamuji kula warga amangge basuki wis sepira gedene sangsara yen dinampa kanthi lega lila kinantenan tabajroning rasa wekasanmu kandhek dadi coba Tri prakara jodoh raja kilan pati pramanungsa tan bisa anggrawe luwih becik ayo do mamuji kula warga amangge basuki Pak Wala dalam-dalam niki liyantine sinten no? oke bersama Surya Laras juga didukung dengan ada Pro Media Indonesia Mas Eko tak apa pinangka line tresna liyantinku mripatune warga
atine tansah Yogyakarta mencoro madangi dodo aja nganti kok pisane pengen sanding salawase Surya Laras juara Indonesia Pak Mangil gentusan tembahipun katur panjenengan Pak Mangil monggo Mas Mangil anjajah desa milang kori kala mangsane pariwi saka praendahe alas Nuswantara ingkang abiluh alas lan gunung-gunung praendahe alas Nuswantara ingkang abiluhung alas lan gunung-gunung sumangga ingkang ngersakaken tresna suci aja tuplawung ati bingung mung tansah ngarung pepuntone dadi linglung yen tak pupus terus kedarong-darong sarung jagung saumpama kowe arek mangklong aneh marga pancen abot nandang tronton tansah eling kenya kang sulistya gelang alit ning geriji terong alit tuwa pinggir kali jolali janjimu wingi terus tak anti siang pantoro ratri wengi sepi dadi saksi loto metes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga
ngandika manggih tresna suci. Kang Sujarno matur sebaik panuwun.